Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sang Yaksendra Gora rupa mangeses kadhiangin pangsempal kaprapal
selo selo kaplesan soto lumayu mangungsi kagiat kagurdo kang jaga bumi ila jagat wasis aning Bathara reca manik jatining alam kang tinuding duk waduk ya bandaku ya donyaku Kumbakarna Tracaka Blis laknat padha jek-jekan Kakang Prabu Dasamuka ana dawuh ngopo Kakang walah dalah kaya samber gelap pangrasaku ratas gemeter angganipun Kakang geragap rasaku guguk atining pun Kakang ning semono Dasamuka ngadepi lakon apa wae ora tau miris ning kageting pun Kakang dene Siadi ora Cecala bakal seba ana ing siti hinggil negara Ngalengka Kumbakarna iya Kakang nitik lengkring wadana kincanging alis kedhep lirining netra gajeke Siadi gendong wigati ngabyantara ngarsaning pun Kakang apa ana bab wigati sing kudu tak aturake ngarsaning Kakang Prabu ana perkara sing kudu tak aturake ngabyantara ngarsanipun Kakang Prabu Dasamuka bagus nek ngono sadurunge kowe beganjar begundal-begundal anung-anung sing padha gantung seba iki singkirna luwih dhisik katimbang bebalui lan ngrubeda nggone Siadi lan pun Kakang bakal sabet jagong catur netra ana ing siti hinggil kene Kakang Prabu anung-anung Punggawa praja iki aja mbok singkirake sebab aku mbutuhake seksi nggone bakal matur ngarsaning Kakang Prabu Dasamuka sayekti anggonku matur iki kabeh dudu saka karepku dhewe nanging uga nggonku bakal nglairake pangunek-unek lan panggersaing kawula Ngalengka kunjuk ngarsaning Kakang Prabu sebab opo Kakang ora ana sing wong wani matur ngarsaning Kakang Prabu eling-eling Kakang Prabu Dasamuka kuwi katapan panas barat sing wani matur siji adiku Wibisana ing Singgela lan Kumbakarna adimu ing panglebur gangsa iki Kakang kuwi wae parandene Kakang Dasamuka mesti kleru tampa dianggep aku karo Wibisana njungking kawibawan adalah ana kene iki ketok melok menawa karatwaning Kakang iki kumaluhur kumalungkung lumuh kesosor kawibawane cukup kowe rasah nyerweteh kowe betet sewu nebo pategalan gage matura supaya katon tulus aturmu supaya katon mulus hatimu nadyan sejatine aku nggawa tembung mulus kuwi kleru sebab mulus kuwi tembung pangalembana lan uga panyandra kanggo mulusing pipi lan pupu kowe krungu swara pipi karo pupu mulus kok njur langsung ngowoh to Gok iya aku ki mau bar gojekan karo kabeh ndoro-ndoro pengrawit ana ing negara Ngalengka kene nek nggawa tembung kuwi dipaske la iki Sang Dewa Aji kok nggawa tembung mulus mongko ning siti hinggil nembe nyandrake bahasake yen kuwi iki pangendikan ana mulus ki lak pupu karo pipi hae
Aku tenek langsung benekke jare, Gok. Ayo, Kumbakarna. Apa Kakang? Matur. Kakang pitakonku mung siji. Apa bener yen wis sawetara iki Kakang Prabu Dasamuka nyulik lan ngrebut garwaning Prabu Rama Wijaya ingkang agekasih Rekyan Ayu Warasinta? Apa bener pawartos Mbok Bakul sinambi wara kuwi Kakang? Cukup. Nadyan ora tok bacotake pitakone Yayi Kumbakarna. Ananging lerek-lerek tembungmu aku wis bisa maca. Playuning karepku ki aku wis mudeng drohon kowe. Aja nesu Kakang, aja muring. Aja duka yayah sinipe. Pitakonku iki wis tak lambari budi pekerti kinantenan andhap lan asor. Unggah-ungguh ngarsaning Kakang Prabu, tegese aku iki mung pengen pitakon umpama pancen bener mengkono Kakang. Banjur mengku kersa kepiye lan apa sebabe dene Kakang Prabu Dasamuka ngasi nglakoni tumindak ingkang kaya ngene, bergunggung berung nyulik garwaning Prabu Rama Wijaya ingkang agekasih Dian Ayu Warasinta Dewi. Yo. Tak jawab senajan sak temene iki perkaraning Dasamuka dhewe. Aja kok wong liya. Keluarga ae jane ora kena melu cawe-cawe canduk lawu perkaraning Dasamuka karo Dewi Sinta. Nanging rehne kowe pitakon adile tak wangsuli. Kanthi pratitis cetha pertelo tak kandhake marang kowe kabeh. Piye keluwihane Dasamuka ning kene iki? Ora tak tutup-tutupi, ora tebeng aling-aling. Wis ngancik 3 warsa iki aku nyulik garwaning Prabu Rama Wijaya ingkang kekasih Dian Ayu Warasinta. Sinta bakal tak rasuk garwa, ora kumbi, ora selak. Minangka marpu Bayinta ana ing negara Ngalengka-Duraja. Kakang, aku matur ateges nepak Pernaja ngunggah-unggahi bun-bunane Kakang Prabu Dasamuka. Jagat iki jembar Kakang. Aja mau anggep sak godhong kelor. Akeh banget wanudya ingkang luwih sulistya ing warna ngungkuli Dewi Sinta. Kakang aku eman marang panjenengan Kakang. Ngreksa marang kuncarane Kakang Prabu Dasamuka lan wibawane Kakang Prabu Dasamuka. Balekno Kakang. Balekno Dewi Sinta marang ingkang kagungan. Yen pancen Kakang ora bisa mambengi anggone ketaman asmara gandrung kapirangu. Tembungen Kakang, tembungen. Mengku yen Rama Wijaya ngukui, aku saguh malang kaya anda, mentang kaya gendhewa. Aja kok ming boyo Kakang. Dadi ndeping pengamun namun bakal tak wujudi Kakang Prabu Dasamuka bangsat. Jagat Nata Aludewa. Kumbakarna. Iya Kakang. Aku lenggah siniwaka iki gedangkrang ana ing dampar kencana negara Ngastina. Nek aku butuh pitutur kuwi sing tak tekake dudu wayanganmu Drohon. Pinter kowe. Cerdas kowe ora dadi ratu ning negara Ngalengka. Kowe arep keminter ya. Kowe arep kemethak. Ngrumangsanono buta pengung. Kowe iso rabi widodari. Dewi Keswani kuwi yen ora sekolah betelabuhaning pun Kakang apa klakon? Apa klakon kowe iso dadi batari?
utawa iso dadi bojoning Hapsari. Klebu Gunawan iki. Wong klemar-klemer iki. Wong klamer-klemer adimu Gunawan iki apa klakon nalika semana? Iso garwa karo Hapsari ana ing kayangan yen ora sekolah bet kelabuhaning pun Kakang. Iya Kakang, aku ngrumangsani bab perkara kuwi. Kabeh sing budidaya lantaran pun Kakang. Nah, yo. Saiki aku bakal ngandharake perkara sing luwih wigati. Rungokno kabeh kawula-kawula negara ing Alengkadiraja. Anggonku kaiden diwedeni dewa ing kaendran. Dewa 30 watak sanga kabeh lurup miris ngadepi pengamuke ratu Ngalengka. Nalika aku bedah ana ing kayangan Suralaya, sebab apa? Dasamuka iki wis kondang. Tapaku ampuh. Ngelmuku menjila, akalku 1000 menungsa. Ketendelaning Dasamuka lan wicaraning Dasamuka gawe kedring mungsuh. Kadigdayanku pinunjul ing ampak-ampak brojol selaning akerti. Tinatah mendat jinara menter. Kasugianku belah bumi. Uncaraku sundul ing langit. Srawungku ngemperi jagat gage petanana. Kiblat papat iki sapa? Sopo aku tak takon sing iso kuwagang ngungkuli kadigdayane Nata Ngalengka Prabu Dasamuka. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Leregin canging alesori sang mawe gandrung. Sesembahaning kawula Koko Prabu. Estunipun cingak tuwin kejo traos kawula dene Kanjeng Koko Prabu. Ngendika ingkang mekaten. Kaos tinggal nemu. Anjejarak laku sarak. Nyahak wewanang ing asanes tegese paduka sampun nindakaken laku nesta. Ngogek tulus ijo rusak pagrayu Kanjeng Koko Prabu. Kula suwun Koko Prabu ngreksa kuncaraning asma Rama Mahara Siwisrawa. Ugi kula aturi ngeman dumateng lelabuhan Kanjeng Eyang Prabu Sumali ingkang sampun budidaya luhuring negari. Tuwin sampun tetilar dhateng gemlaring praja Ngalengkadiraja menika Kanjeng Koko Prabu. Umpamiya para leluhur menika kok tasih meger gesang wonten ing alam padang. Mirsani lelakon menika Koko Prabu. Badhe andhawahaken waspa. Nangis pepunden kita awit menapa? Mboten gegadang dateng tedhak turun. Anggadhahi wewatak ambeksia lan murka kados ingkang Koko Prabu sandang lan uga Koko Prabu lampahi menika Koko Prabu. Ya Gunawan, kula wonten timbalan ing dawuh Kanjeng Koko Prabu. Kowe kuwi bayi wingi sore. Arep mejang kaya dalang nuturi kaya dene kiai.
Apa rumangsamu kadangmu tuwa iki ngumbar sahabat iya? Ngujub dirai. Ngono apa piye? Apa rumangsamu kowe ngerti atining Dasamuka? Apa katon candala banget ratu Gustimu ngasih kowe ngoman-oman? Kebangetan. Kebangetan banget. Anggonmu biji marang labet labuhaning pun Kakang eling. Kowe iki mingkari nglungguhi klasa ingkang gumelar ana ing negara Ngastina tegese kowe kuwi mingkari apa-apa mingkari dawuh tak prajake tak mulyake lah kok malah kowe walah dalah tak critani kang kati pungkasan Sinta kuwi simbol kekuasaan Sinta kuwi simbol kamenangan Suliye Batari Widawati tak kandhani gawang marang ras pasuryaning Dewi Sinta ki ora kok aku ngumbar marang Kanepson ngasih tak rewangi aku ngemis katresnaning Sinta ora teges aku gelar wirang ning raine kadang-kadang lan kabeh wong sing wis nyengkuyung marang panjenenganing Sun babar pisan ora ning tumrap panjenenganing Sun yen to Sinta Dewi iso dadi garwaning pun Kakang tambah kuncara digdaya sekti anggone Dasamuka lenggah dampar Sinuwaka ngayomi sangganing kawula negara ing Ngastina nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu wong nandur bakal ngunduh Koko Prabu yekti ngrembaka tanduraning Palawija Pala Kasimpar Pala Gumantung lan sakathahing samukawis ingkang den ungkuli dening Sang Bathari Sri inggih Suliye Sang Dewi Sinta sakmangke menawi panjenengan ngeruda paripeksa menika boten badhe sae kedadosanipun yitna yuwana lena kena welas tanpa lalis nanging semantena kula ibarataken panjenengan nilar ing kaprayitnan niat nulung malah kaslurung niat amemangun tundhone dados penyamun angon mangsa tak tunggu ngasih Sinta ngulungke kanthi ikhlas jiwa ragane rawi-rawi rantas nadyan ewanci sore ingsun kajaga medah ing wanci prayitna ampun adigang adigung miwah adiguna Kanjeng Koko Prabu lir lena kabentu sing awang-awang ing sandunging ratan racaturan karo dapur ora caturan dina iki kok yen pancen sliramu ngukui marang apa sing dadi penggalihe pribadi minangka dadi satriya negara Ngalengka. Prayoginipun nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu. Panjenengan kersa nampi aturipun sedaya para sentana. Ingkang langkung sae kagem anjangkepi utamaning sabda menika kados dene kula ibarataken kitab Zabur, Taurat lan Injil ingkang den jangkepi wiwah dipun sampurnakaken kelawan Al-Qur'an Kanjeng Koko. Cangkemmu ngranyak kita kandhani. Aku ra sudi nampa pasuwitanmu drwili kowe grojokan sewu nebo pategalan aku ra sudi nampa pasuwitaning Gunawan saka sabut-saben negara Ngalengka diraja Koko Prabu menawi mekaten lilana kula nyuwun pamit mugi sak pengker dalem mboten wonten rubeda mugi Ngalengka tansah beh bayi wingi sore nyepatani karo wong tuwa mangsa mandya minggat kowe wah walata adalah Kanjeng Koko Prabu Kakang lah kok tega temen sliramu mentolo nundung marang adimu Gunawan padahal Srina pantaraning ratri
Gunawan tan kendhat anggone tansah bebela lan nutupi marang kaluputane Kakang Prabu Dasamuka. Ning dina iki ora kaya sak gedhakan iki. Kakang kok tega mentolo marang adimu ya. Ibarat Kakang kuwi aku karo Gunawan kuwi sedulur. Gunawan ngeleh aku uga ngrasake ngeleh. Gunawan loro aku uga melu ngrasake loro, sekecake lenggah ana ing negara Ngalengka diraja kene. Ora semang sambat karo sedulur meneh. Panjenengan ingsun bakal tapa sare sak umur urip. Wah. Woi. Salah. Ucap kacaritun kula semanten. Katundunge Dyan Wibisana sakmangke badhe sinanggit lan pinanggih malih wonten ing jaman lelakon Wahyu Makutharama samiyugi. Tapa sarenipun Dyan Kumbakarna no ganten kucapa ingkang mapan wonten ing sakninggiling jagat sak ngandhaping pralambita. Ucap nalika semanten katutup kasingget lelampahan menika dene sukmanipun Kumbakarna sakbadanipun perang ageng bangsa Wanara mengsah Denawa. Sang Raden Kumbakarna gugur madyaning palagan ananging tasih nampi paukuman. Napa tau paukumanipun? Sakmangke badhe kacerasaken menawi sampun pinanggih Dyan Raden Werkudara. Akarana karenan mardi siwi sinawung resmining kidung sinuka sinukarata kekarto pakartining ilmu luhur kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming haji adalah jagat noto aludewa adalah
arep mlayu, arep melajar. Tekan ngendi wae panjenengan ingsun iki abadan sukma. Mestine panjenengan ingsun luwih gampang nemokake marang kowe nggih cah bagus. Wah, demit. Ora semangkiri godha marang panjenengan ingsun. Kumbakarna. Aku ora duwe luput marang jeneng sliramu. Wis tak kandhake ana ing ngarep. Panjenengan ingsun ora duwe perkara urusan marang jeneng sliramu bab perkara Bandayuda lan sapanunggalane ning nggih cah bagus welasana marang panjenengan ingsun. Lilanana aku manjing manunggal supayane dimen sukmaku iso manjing ana ing kasuwargan. Yektine dawa banget lelakone yen tak critake ana ing kene. Wah, ora sudi aku nampa pasuwitane sukmamu. Nadyan kowe kuwi satriya pengpengan ana ing lelakon Ramayana. Ananging klebu kowe satrune leluhurku, satrune mbah-mbahku. Ora sudi jasate Werkudara kepanjingan demit kaya dedapuran. Adalah nggih cah bagus melaso marang panjenengan ingsun. Sak banjure melaso marang kabeh tedhak turunmu besok. Adiku Gunawan Wibisana sadurunge moksa wis paring dawuh yen to kejaba anggonku bakal nemu kasuwargan ana ing anggane Dyan Werkudara sakmangku. Ananging uga aku bakal anjampangi minangka dadi Manggalayuda. Sukmaku bakal ngemong marang jasate para titah mengku sing dadi keturunanmu nggih cah bagus. Tegese besok kapan kowe utawa keturunanmu madeg minangka dadi senopati ana ing negara Ngamarta, ora semang wedi, ora semang gigrik, ora semang samargi bandhenge Ramayana, bandhenge lelakon Ramayana sing bakal anjampangi marang kabeh tedhak turunmu mengku. Apa aku iso percaya marang jeneng sliramu yen pancen sira ora gelem nulung lan momong lan ora paring welas marang panjenengan ingsun, mendah apa kowe minangka dadi begawan Bima Suci nggih cah bagus. Yo yen pancen mengkono ana tetembungan cara maesa utawa kebu utawa sapi jagalan luwih dhisik, yo nggih gigrik limpamu. Wah, dalah. Wah!
Wah. Hei. Wah. Ayo. Ayo. Ah. Dah.
Ilahi ngawigna mastu purnama sidam. Mastu silat merimbang jagat karana siran tondo kawisaning bisana. Sono sinawung langen wilapa estu maksi lestantun lampahing buda. Jinantur tutur katula. Tila tulat mrelap dieng paradya. Winirsuta ngumpama pramenging Niskara karana diya tumiyeng jaman purwa. Widisudara ingkang dinawadama pinaredi tameng lalata mangke tekapasaning Gupita tanuwun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung sang Murwengkata sediar dumadining wayang purwa purwakaning kondo linarik runtuting basa dongeng guna ngemusurasa yen to linarasaya karaos mulat salirohang rasa wani wroing diri rasa ngruwangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis sinakup cahing carita ala becik wis ginelar jroning pakliran ya iku sejatine hamirsani pagelaran ringgit purwa ya Candra Darumang Kartika Pinurba kudrating Sang Maha Kuwasa sehari ratri angidri bawana purwateking duksina gilir gumanti tanpa kembo temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan angrembong aji ijo ruyu-ruyu lah pundi to negari ingkang pinurweng cariyos samangke ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawiji adilin wih dasa 10 purwa wiwitan kados dene boten wonten ingkang ngembari lan madani gumelaring praja ing Amarta ya negari ing Indraprasta negari kang panjang punjung pasir pamukir gemah ripah loh jinawi tata titi tentrem turta raharja bojo panjang marang adawa punjung iku luhur pasir ngarepake samudra dene wukir ngungkurake gunung basa gemah kathah jalma dagang datan kendhat lur tan ana pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane samene ana pirembagan Samarawangi basa loh jinawi loh tumumpang tulus jinawi murah kang sarwa tinumbas subur kang sarwa tinandur nalika semanten negari Ngamarta lagi ngancik ing jaman kencana. Napa to tegese jaman kencana? Jaman keemasan pinanggih wonten ing warsa 2000 selangkung. Dasari negara ingkang tansah nengenaken dumateng gumelaring kawula amung kisma lan uga kawula dagang ingkang pungkasan tansah nengake dumateng ingon-ingon raja kaya tegese napa ingkang dipun tindakaken dumateng para kawula negari Ngamarta kados dene ngalap sunahipun Sang Baginda Rasul Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggenipun pados pangupa jiwa tuwin pangupa boga lah sinten to ingkang jumeneng minangka dados songsong negari Ngamarta lan ugi minangka dados makutaning kawula ucap keparana lamun dewa hawa wisik pandhita peparap ting mriku haji juluk Sang Nata Prabu Darma Kusuma Sang Prabu Puntadewa
Ya Prabu Yudhistira. Nalendra bumi ngaguna datan ngendhak jroning jalma luhur, datan ngungkul-ungkuli andhap lan kasoring sesami ayah Sang Hyang Bathara Darma Anggejawantah. Sinten to ingkang kepareng marak seba sowan ngabiyantara ngarsanipun Sang Buminata Ngamarta? Inggih menika Kadang Pandhawa jangkep. Ingkang aglah bergagah yayah prayitning kewuh punika to Sinopati Kundang kalintang jayaning perang negari Ngamarta. Panenggak Pandhawa Dyan Raden Werkudara. Ki Sang Bratasena Kusuma Yudha Kusuma Dilaga. Satriya gagah ideksa godhek wok Simbarajaja. Satriya kang tansah minangka dados bebenteng lan uga bebanteng negari Ngamarta. Sapengat pangarsama Sang Raden Dyan Werkudara menika to satriya ing negari Ngamarta nun inggih wonten ing kasatriyan Madukara Raden Janaka inggih Raden Arjuna. Kumbang ali-ali Kunti Dewi Batsuh Sang Permadi Ki Sang Indraputra. Satriya Kundang kalintang jayaning perang kundang dados lelananging jagat lancuring bawana lan uga dados jagoning para dewa wonten ing kahyangan Suralaya Hambrasta Angkara Murka labet nengenaken ing budi pekerti ingkang utama lan uga tansah amemayu hayuning jagat. Pungkasing paseban punika to warnane satriya kembar kemanikan, kembar wicara, kembar busana. Receh pangendikane pengawak angudan masih Raden Nakula tuwin Raden Sadewa. Ya sang pinten tangsen. Ucapo Pranayaka negari Ngamarta sampun hamlabar amari kelu suku janggo teken dada susuhe Astawa. Jawat asta sesarengan mancing manunggal sungkem manembah ngarsanipun Sang Ngakarya jagat inggih Gusti Allah, Gusti Kang Maha Nasa. Lantaran Sang Bendara Agung nun inggih para Pandhawa ingkang tansah den suwitani rena pantaring rati minangka dados pepayunging songsong negari Ngamarta. Nalika semanten wong agung Ngamarta lenggah siniwaka seslemek babet pranajani sinebaran sari kungati sajebat kasturi ginanda mangambar arum kinaip ampilan sangganing banceni jajaran prajurit caos bawat tambu sumprit munyurambah kaping 3 solah bawani. Dereng arsa paring pangendika tuhu pangendikan ingkang dereng kababar ing lisan.
Sritinon ing pasewakan busana maneka warana Sepak puspiting Udyono Miang panjraing Sarawa Rukma Ranggeng manik Narawata Apa Prabanya sumiyarat Kenyaring tejo laliweran alergi lat sisiring tadet wimbuh kegondo amrek minging katiuping maruta mando saparan mangember ungas Yata risideng siniwa Maha Prabu Sri Bathara Kresna lenggah dampar kencana siniwa ing tinju maya nalendra arum ngandika nalendra arum ngandika
Yang Agung, muga amawah ana dumateng kabeh sagunging kawula negara Ngamarta sak kukuban kiwa tengening. Laladan negara Ngamarta sak isine. Kusing dhisik to adi-adiku kabeh kadang para Pandhawa jangkep. Janaka sawustata anggonmu ngadhep ngarsaning panjenenganing ingsun. Padha kanthi raharaja sak praptanira nggih recah bagus. Raden Arjuna ya permadi adiku. Nun awit pasang Kalimantapi tinebena ngiluduni dumawahing tawang tuang. Keparenga kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu kula aturi nampi sungkemipun ingkang pun rayi ing Madukara mugi handayani dumateng sagunging titah ingkang mapan wonten ing saben-saben kasatriyan Madukara Kanjeng Koko Prabu. Iya nggih cah bagus adiku Madukara. Ora lewat pangestuku kebat tampanana tumrap marang jeneng sira Siadigir. Janaka sanget anggen dadosaken jimat paripih dayana ing kasantosan. Mugi amawah ana dumateng sagunging para titah lan kawula pribadi wonten ing Madukara Kanjeng Koko Prabu. Prayogakna anggonmu ngadhep ngabiyantara ngarsaning panjenenganing ingsun Janaka. Sampun boten kirang prayogi. Prapta lan suwanipun ingkang pun rayi Madukara prikelenggan samangke Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Nggih radiku wong gagah sentosa wong pideksa. Werkudara padha kanthi raharaja sak praptanira. Lenggah rawuh madyaning negari Ngamarta wong ana ing siti hinggil Binaturata. Panjenengan ingsun nyumurupi yen to adiku sing kondhang minangka dadi jagoning para dewa ora iso lenggah mongko prayogakna anggonmu ngadhep ngarsaning panjenengan ingsun nggih recah bagus. Wah Puntadewa kakangku ya mbarep kakangku Werkudara ngaturake basaku katura ngarsaning barep kakangku ya Puntadewa. Iya Siadi. Tiba sepadha-padha ora lewat pangestunipun Kakang Tampanana lan uga prayogakna anggonmu ngabiyantara ngarsaning panjenenganing ingsun. Kaya wis ora kurang kepenak sowanku ana ing madyaning negara Ngamarta nampi dawuhe barep kakangku. Nggih radiku kembar cah bagus pinten tangsen padha kanthi raharaja sak praptanira kaloro kembar. Nun inggih Kanjeng Koko Prabu sanget wilujeng lan ugi mboten sakelangkung mugi sembah bekti kawula kekalih kunjuk ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu ya Dewaji wonten ing negari Ngamarta menika. Inggih Koko Prabu. Kula aturi nampi sembahipun ingkang pun rayi Kanjeng Koko Prabu Untadewa. Iya Siadi tak tampa dadi bombong manahing pun Kakang. Ora lewat pangestuku kebat tampanana tumrap marang sira sakeloro kembar. Inggih sanget andadosaken jimat paripih dayana ing kasantosan. Inggih Koko Prabu. Kula cancang pucuk ing weni ndadosaken rah rumeting wardaya Kanjeng Koko Prabu Untadewa. Prayogakna anggonmu ngadhep ngarsaning panjenenganing ingsun kembar. Inggih sampun boten kirang prayogi prapta lan suwanipun ingkang pun rayi. Inggih Koko Prabu. Sampun boten kirang prayogi lan sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sowan ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu. Nggih radiku kabeh ora bakal suwe-suwe anggonku nglempakake para kadang Sentana, kadang Pandhawa lan uga para pinisepuh sing ora tak kepareng miyos minggah ana ing Datulaya. Sepinten kelepatanipun
Nalendra ing negari Ngamarta kula tadah wadana dene. Sinaosa menika wonten ing siniwaka ananging wonten perkawis catur netra utawi perkawis pribadi dumateng sedaya kadang-kadyan para Pandhawa. Nggih sinuwun, nggih sinuwun. Bali marang para adi-adiku Pandhawa. Tak piji mbaka siji mestine bakal ndawakake wektu. Mula dina iki panjenengan ingsun bakal ndangu marang sowane siramu Jodipati ya Werkudara. Wah, iya. Barep kakangku ana dawuhmu apa? Sayektine panjenengan ingsun mangayu bagya lan bebungah anggone sira Siadi bakal nyengkakake kanugrahan awujud Wahyu Senopati anggonmu talak brata lan uga dedhepe ngarsaning Gusti kang kuwasa apa wis oleh gawe nggih radiku cah bagus barep kakangku ana dawuhmu apa nggih sayektine anggonku talak brata lan uga mengsah mujahadah ana ing saklebeting sanggar wangujan dene panjenengan ingsun durung oleh plalampita durung oleh pralampita ananging cetha wertila yen to dina iki panjenengan ingsun bakal handhawahake kanugrahan kuwi marang salah sawijining satriya muda tumaruna aku ora bakal milih utawa miji sapa-sapane ananging dina iki aku bakal matur ngarsaning barep kakangku kira-kira sapa sing keduga kuat lan wagan lahir batin nampa song-song pepayung lan uga minangka kasengkaake dadi jagoning para Pandhawa dadi Manggalayuda ana ing negara Ngamarta kene barep kakangku nggih Wusta panjenengan ingsun pasrah bongkokan ora teges panjenengan ingsun kuwi rubuh-rubuh gedang babar pisan ora ananging panjenengan ingsun iki minangka dadi Nalendra mongko jejering Nalendra kuwi sabda pandhita ratu tan kena wulawali tegese yen kabeh perkara wis cumepak cumawis ana ing ngarsaning panjenengan ingsun umpama panjenengan ingsun wis paring dawuhku iki minangka dadi hukum dawuhku iki minangka dadi sabda sing wis ora iso den robah sing wis ora iso den wolah-walih meneh lir kadya mangsi tumaming dlancang seta mengkono nggir mula dina iki tak jaluk sowaning para adi-adiku Pandhawa kinen rembugan ora kok rembugan catur netra ananging rembaganing para Pandhawa anggone bakal namaake wujuding wahyu. Wahyu kuwi darbe para Jawata. Ananging awak dhewe duwe kawenangan supayaning budidaya. Kira-kira sapa sing pantes kasengkaaken ngaluhur kajumenengaken minangka nyandang gelar Senopati Agung kuwi nggih Madukara adikku Janaka menggah Siadi kepriye tutuwuri dumateng napa ingkang sampun dipun dawuhaken Kanjeng Mas Jodipati inggih Kakang Mas Werkudara ingkang pun rayi nderek dawuh menapa ingkang dipun dawuhaken tegese derajating kawula menika kadang taruna mboten wantun ngungkul-ungkuli tumraping kadang werda ingkang angka kalih kawula menika minangka dados tiyang sepah sak mangkih menawi kawula miji mbaka setunggal kuwatose kirang adil anggenipun kawula nuding salah setunggaling satriya muda sak mangkih pinten tangsen kepiye semanten ugi kula Kanjeng Koko Prabu inggih semanten ugi dalem minangka dados pamungkasing Pandhawa utawi Pandhawa Uragil. Kula nderek kadang sepuh kula pambayun lan ugi kadang-kadang kula wonten ing negari Ngamarta menika
Menawi kok kula pribadi paring atur utawi cetak gampangipun nderek rembag tartentu mangkih kula badhe pinoyok dumateng para kawula menawi kula lepat antuke kawula paring saran lan ugi ngaturaken cetaos sinten ingkang pantes minangka dados Senopati Agung sak mangke. Nggih, Koko Prabu. Lilanana kula nderek tuturi dumateng Kang Mas Njodipati ugi Kang Mas ing Madukara. Kembar. Nggih, kula wonten timbalan kedawuh. Inggih, Koko Prabu, kula wonten dawuh. Jenenge ingsun kuwi Nalendra. Yen to lenggah ana ing Sinawaka ngene, mula nglempakake para wadya. Mbok iya Si Adi. Melu urun-urun rembug umpama rembuge Si Adi kuwi iso kanggo utawa orane sakmangku muga-muga Si Adi iki wis nggugurake wajib dene Si Adi minangka dadi sawijining kadang Pandhawa mengkono. Inggih Koko Prabu nyuwun ngapunten, nyuwun ageng pangapunten kula nderek kemawon. Janaka kula wonten timbalaning adhawuh Kanjeng Koko Prabu. Menggah Si Adi kepiye? Nuwun sewu. Wonten perkawis ingkang wigatos. Dene menawi panjenengan kersa ndhahar aturipun ingkang pun rayi Madukara, samangke mekaten kemawon. Gandeng Senopati Agung Negari Ngamarta ingkang kawuh inggih menika Kakang Mas Njodipati napa mboten langkung prayogi kemawon. Menawi kanugrahan kaluhuran Senopati Agung Manggalayuda menika dipun salirakaken dumateng anak kula ing Pringgondani inggih Gatotkaca. Menawi panjenengan kok kersa nampi atur kula Koko Prabu, saestu menika mboten wonten pangetiking para putra-putra babar pisan mboten, ananging menika menggah raos dalem. Saksampunipun dalem mandhap saking Gunung Kitarungguna inggih wonten ing lelampahan Wahyu Makutarama ingkang sampun kawuri Kanjeng Koko Prabu. Kowe wis krungu dhewe apa sing dadi ature Janaka, Nggir? Sak banjure siramu Si Adi Werkudara kepiye? Wah. Barep kakangku apa urung nampi pawartos? Yen to dina iki anak lanangku ing Pringgondani ya Gatot nembe nandhang raga. Wis akeh para resi, para brahmana lan uga wong-wong sing dirawuhake saka panti pangobatan ananging urung ana sing isa wagang maluyakake. Urung ana sing isa wagang isa dadi pepajar pepadang tumrap anakku ing Pringgondani. Mula dina iki yen to mbarep bakal paring dawuh sapa menggah sing kira-kira kuat nampa wahyu utawa kasengkaaken ngaluhur minangka dadi Senopati Agung sakmangku. Muga-muga mbarep kakangku kersa menggalihke babagan anak lanangku yen to nembe lara wis sak candra iki etang kalenggahan lawase. Wah, ora dipenggalih barep kakangku. Apa mengkono bener kang dadi aturmu Werkudara? Yo, apan mengkono bener. Anakku sak candra lawase. Ora iso mubah, ora iso musik mengkono kang dadi aturku. Ananging yen to Si Adi kepriye menawane Senopati Agung sakmangku den sandang marang anakmu lanang ing Pringgondani. Yo, aku Gathuk lan Sarujuk jlamprong kepiye semanten ugi kula keranten menika ingkang paring atur inggih kawula pribadi. Tartentu kula sampun nimbang bobot lelabetaning anak kula ing Pringgondani menika. Kakang Mas Agung ing pangapunten, kawula pribadi mboten nyemrepi menawi anak kula Gatotkaca nembe nandhang raga. Yo,
ora dadi apa. Yen toya mengkono, nakula ngger cah bagus. Kula wonten timbalan ing adawuh. Ana ing jagat pakliran wis kondang yen to si Adi iki minangka dadi juru tetulung marang sepadha-padha. Tak dawuhi panjenengan sliramu adikku ngger cah bagus supayane prapta ana ing negara utawa ana ing kasatriyan Pringgondani. Suwana marang anakmu lanang Prabu Gatotkaca ya Arya Gatotkaca kantinen sakeliring kabeh obat-obatan lan uga palawija ingkang isa dadi pepajar tumrap anakku lanang. Menawi mekaten kinten-kinten anggenipun kula sowan utawi kula rawuh wonten ing madyaning Pringgondani dinten menapa? Ora ketang sambung obor colok lintang mangkata dina iki. Nggih, menawi mekaten kula nyuwun pamit Kanjeng Koko Prabu. Iya, iya. Ganjing langit kelap-kelap katon lir ginjang ing alis risang mawe gandrung sak penggere adiku lanang ana ing kesatriyan Sawujajar nakula adiku. Ora pangling iki swaning atmajaku ana ing Traju Trisna. Nggih cah bagus. Janur gunung ing atase anakku lanang ing Traju Trisna Setijo Buma Narakasura. Wong gagah, wong sentosa nggir. Sowan ngabiyantara ana ing Sitinggil negara Ngamarta kene padha kanthi raharja sak praptanira. Nonaing pasang Kalimantapi tinebihna ing iluduni gumawaing tawang-tawang. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengking pangabekti ngarsanipun Siwa Prabu. Wonten ing negari Ngamarta menika Siwa kula ngaturaken bekti kula punjuk. Iya nggih siat anakku wong bagus wong gagah pideksa ora lihat pangestuku kebat tampanana tumrap marang jeneng sira anakku nggir Setijo. Lho nggih paman sanget andadosaken bombong raosing manahipun ingkang pun putra boten saged langkung paman. Mugi sak sampunipun kula matur ngarsanipun paman Prabu wonten ing negari Ngamarta wonten suka lilaning penggalih kawula badhe ngaturaken bab wigati menggah
Kawula sowan ngabiyantara ngarsanipun paman. Iya anakku. Sareh semene sawetawis. Asatno dhisik luh lan kringetmu. Sawustata anggonmu lenggah. Nembe kowe matur ngarsaning wakmu ya pamanmu iki. Nggih Cah Bagus sampun. Sampun boten gerang prayogi. Anggenipun kula sowan ngabiyantara ngarsanipun si Paman Prabu Puntadewa mekaten paman. Iya yen mangkono. Ana wigati apa nggih Cah Bagus dene sliramu anakku? Lah kok kepareng tedhak ana ing negara Ngamarta mula ora ana pawartos lelayang utawa anakku Cah Bagus ora paring dawuh luwih dhisik anggone bakal marak sowan ana ing negara Ngamarta kene. Inggih. Keranten wonten kalipuning manah wewayanganipun dalem tansah hangrembaga siang pantaring ratri menggah kapan dintene anggen kula waget kasembadan sowan ngarsanipun paman-paman kula para Pandhawa mekaten paman. Iya anakku, siramen mawi tirtaning kesabaran. Dina iki sira wis keduga sak pejagung marang panjenengan ingsun lan kabeh pamanmu ana ing Ngamarta kene. Mengkono kang dadi aturku lan uga apa kang dadi aturmu sakmangku. Sumangga kababarmu nggih Cah Bagus. Inggih paman. Wonten bab wigati dene kula hanyurasa wonten ing saptahari kalenggahan kawuri. Ingkang pun putra nampi sasmitaning Jawata bilih badhe hanedhakaken wujuding kanugrahan Wahyu Senopati wonten ing jagat sakmangke saksampunipun Paman Jodipati inggih ing sakpengkeran kula menika Paman Werkudara sampun hangracut gelar kasenopaten lan ugi kaboyong pundur wonten ing kayangan. Iya pancen mengkono kang dadi sanyatane perkara mengkono nggih Cah Bagus. Lho nggih. Sak banjure kepiye nggih? Lan ugi kondanging Mbok Bakul sinambiwara bilih negari Ngamarta badhe hanjumenengaken satriya enggal minangka dados songsong kasenopaten lan ugi kasengkaaken ngaluhur. Mboten sanes klintu kathah jago-jago ingkang pinilih, kathah jago-jago ingkang sampun dipun cawisaken minangka nampi kanugrahan menika. Wonten adi kula Abimanyu nggih Angka Wijaya. Adi kula wonten ing Parang Garuda inggih Samba Wisnu Brata. Lan uga adi kula Antasena lan uga Antareja. Ananging menawi kula kepareng angsal matur kanthi prasaja kanthi basa kula ingkang basa milenial, kandidat terkuat menika namung Setija Bumanarkasura lan Gatotkaca. Menawi dipun pirsani saking labet lelabuhan lan ugi kasantosan guna kapitayan lahir tungsing batos namung piyayi kekalih menika ananging emane kula nampi pawartos saking Paman Pancatnyana wonten ing lelampahan ingkang sampun kapengker bilih adi kula nandhang roga, adi kula dawah, adi kula tegese mboten kiyat anggene badhe anampi wujuding Wahyu Senopati menika. Pramila paman wonten suka lilaning penggalih dinten menika pareng mboten pareng, angsal mboten pareng. Wah, Setija angsal mboten angsal, pareng mboten pareng. Inggih paman. Wah, matur sembah nuwun. Yo. Pareng mboten pareng, angsal mboten pareng. Wah, kuwalik meneh. Nggih, kajengi paman. Yo. Pareng mboten pareng, angsal mboten angsal. Kula minangka dados jago tunggal anggenipun Jawata badhe hanedhakaken wujuding Wahyu Senopati menika.
menawi panjenengan kersa ndahar atur kula mekaten Kanjeng Paman Prabu Puntadewa. Lenglenging driya mangu-mangu mangunggung ganduhan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulus mangku sang Dyah Utama Nalendra muda wuwusih angrerepa Nalendra muda wuwusih angrerepa Yat langening kalangguan aglar pandan muncar tinon leres kekunang kasor pacaring purnaming gekono anak kunggir pruhananira yen to wahyu apa bae sing mudhun saka kayangan mandhap ana ing jana loka kuwi ora isa dirudha paripeksa tegese wis dadi purba wasisaning para Jawata dene titah ngendi wae ingkang anggayuh wenang urung uga wenang kasembadan yen to panjenengan ingsun misuda umpamane nggih marang panjenengan dika anakku Intraju Tresna mula Jawata ora ngeparengake aku bisa apa panjenengan ingsun kira-kira isa kepiye nuwun sewu kula sampun sowan ngabiyantura ngarsanipun Kanjeng Rama ing Dwaraka inggih Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna sampun paring dawuh bilih titi gumantining dawahe andhape Wahyu Senopati menika sepindah Sang Hyang Bathara Guru ingkang pinangka dados pepayuning para Jawata angka kalih Kanjeng Rama pribadi ingkang minangka dados titising Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang pungkasan tumedhaking kanugrahan Wahyu Senopati menika boten kaliya ugi saking pangestu paduka Kanjeng Paman Puntadewa inggih Prabu ing Ngamarta ingkang minangka dados titising Sang Hyang Bathara Darma menawi tetiga para Jawata menika sampun anyalira lan ugi paring pangestu tangeh lamun menawi setija badhe murung ing sedya ananging setunggal ingkang dados reraos wonten ing saklebeting manah menawi Sang Hyang Bathara Guru lan ugi Kanjeng Rama ingkang minangka dados titising Sang Hyang Bathara Wisnu mawon sampun paring pangestu palilah ateges namung kantun nampi palilahing saking panjenengan dika monggo kapenggalih panjenengan ampun ban cindhe ban siladan dumateng sedaya para putra-putra wayahipun Dewaji.
Paman Madukara ingkang wonten sak pangajenganipun dalem. Iya. Rungokno apa kang dadi dawuhe Paman Madukara nggih cah bagus. Lho nggih. Ora cukup anggonmu kondang kawenang minangka dadi nalindra ana ing Traju Trisna. Ora cukup anggonmu minangka dadi jagoning para Jawata inguni. Lan uga ora cukup anggonmu talak brata. Ana ing saklebeting pasewakan panjenengan ingsun midhangetake kanthi cetha pertela. Anggonmu nyuwun nyalirakake wujuding wahyu tedhak marang panjenengan dika anakku lanang ing Traju Trisna. Inggih. Apan mekaten ingkang dados atur kula. Ora jamak lumrahe wong arep hanggegadang wahyu, wong ngamis wahyu kok nganti wadya bala segelar papan. Kuwi jenengane wong arep bedah praja mboyong putri nggih cah bagus. Menggah panjenengan ingsun nyelomot marang atiku. Apa sing tok tindakake nyelomot marang atining pamanmu ing Madukara. Nuwun sewu. Menika namung adat saben lan ugi minangka dados perlambanging wong-wong Traju Trisna bilih. Menawi nalindrane utawi menawi songsong pepayunge menika tindak ting pundi kemawon kedah diom-biom barising wadya Traju Trisna. Mboten ateges kok kula merang kapunjingga, merang kampujingga babar pisan mboten Paman. Ananging kowe kudu nggunakake tembung beda disamawa cara beda antaraning adat pengadatan Traju Trisna karo adat pengadatan ing Ngamarta. Panjenengan dika anakku cah lanang, cah bagus, cah sentosa. Yen pancen bakal ngemis ngarsaning paman-pamanmu kudune ora nganti wadya bala. Rontek umbul-umbul hangendanu kaya mengkono kae nggih cah bagus. Inggih. Saestu kula nyuwun agunging pangapunten. Menika lepat kawula lan sedaya wadya. Gandeng sliramu wis nganti wujuding nayaka, wujuding prajurit. Cara kebo sapi jagalan luwih dhisik. Wahyu Senopati bakal tedhak manunggal manjing ana ing anggane salah suwijining anakku loro. Antaraning Gatotkaca utawa Setija. Watonisa gawe rubuhing negara Ngamarta. Lah kok paman paring dawuh kados mekaten. Kula menika kepengin dados jagoning Pandhawa minangka dados senopati negari Ngamarta. Kok panjenengan paring dawuh mekaten. Kuwi wis dadi persyarataning padha dene satriya. Yen pancen bakal maju minangka dadi wakiling para Pandhawa. Minangka dadi wakiling negara Ngamarta. Jeneng ingsun bakal percaya yen to siramu sisa lakon ngundurake. Paling ora siramu sisa nibakake marang pamanmu Madukara. Nuwun nggih, nyuwun pamit sungguh kula dherekaken medal Jawi Paman. Kagyat risang kapirang rinangka lagi nempet kempit duh sang retnaning bawono. Oh kusik ton dhisik Werkudara. Lah kok lelakone dadi kaya ngene Werkudara. Wah jlamprong adiku mesti rada ora karenan penggalihe. Dene Setija anakku lanang matur ingkang kaya mengkono. Iya Siadi, banjur kepiye? Barep kakangku ora usah canduk lawu perkara iki utawa perkara iki. Ingkang prayoga dene tak suwun supayane makutaning negara Ngamarta
kinen mengsah semedi nyuwun kawelasan marang para Jawata supaya iso anggone awake dhewe bakal jumenengake sapa sing kuwagang minangka dadi senopati samangku ora sisip lan uga ora kleru. Aku ora duwe pengangkah yen to sak pengkerku samangku bakal den asta utawa den cekel marang anakku lanang ing pringgondani sapa wae aku melu seneng. Gandeng Setijo Swanana ing Siti Hinggil prayogane diajangi jembar panyuwunane adiku lanang ing Madukara. Aku sarujuk, aku gathuk dene senopati kuwi minangka dadi pambayuning jurit tegese dadi pengareping prajurit kudu kuat lahir batine mbok menawa panjenengan ingsun ya bakal tutwuri marang laku ning Jlamrong supayane nyoba lan jajal sepiro kadigdayane anakku lanang Setijo Bumanaragasura. Iya yen mengkono prayogane panjenengan ingsun bakal handhawaken marang kabeh ingkang kepareng marak siba kinen den bubaraken marang anak adiku lanang ya Sadewa. Wah, barep kakangku ya Sadewa. Kula wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Koko Prabu. Babar pisan dina iki kaya wis ora ana dawuh meneh saka panjenengan ingsun Nalendra ing negara Ngamarta. Bubarna kang padha seba jeneng ingsun kundur kedaton. Mastuti dawuh sabda pangandika Kanjeng Koko Prabu. Kula nedya badhe handherek dawuh napa ingkang sampun panjenengan dawuhaken dumateng ingkang pun rayi kaya wis ora ana dawuh meneh adiku nggih cah bagus. Purna gatiring pananggilan. Sawetawis kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gamparan gading kadherekaken sangganing Banceti manggung ketanggung Joko paloro-loro. Lamun katinon saking Mandra Tindakya Sang Sri Buminata Negari Ngamarta kaya tansah sesanti kamulyanira